Asik Suren dulu tetap bergoyang bersama New Margo Laras dari Wijaya Rois Multimedia. YKG Pak Novi Sukijat ingat Lemabang ingat sama Lemabang sing dalu Pak Novi. Bantuan sebesar maling Om Bandi atau Mas Bandi Kepelaki Mojokerto. Genduk deno santri lulusan pondok, aku iki sik prawan mas, durung nate ketemu. Tak rewangi sarungan gawe songko. Pak Nimlero tak rewangi tempat orang rokok macak sing sopan ben koyo kang pondok wike latalah suangku santri pakok Lombok kadang lurus kadang dongak nomben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan wale dadi preman dongak no tobat tenan pengen oleh bojo sing iman tobat kapok Lombok kadang lurus kadang menggo bener oleh deno tobat tenan kalian jadi preman pengen tobat tenan pengen oleh bojo sing iman. Genduk deno santri lulusan pondok Siti recek perawan mas durung nate ketemu keclungup tak rewangi sarungan gawe songko. Assalamualaikum jawab walai masalah bojoku lamu alah klinak klinak klino senajan mangan nek mung lawuh krupuk karo krupuk awake seger mas kaya bebunten yen tak sawang suwe-suwe aku ngiler bojoku lamu alah sing tak sayang-sayang disayang-sayang karo wong wedok gemati tenan nganti tuwa ya mas ya Dek bojoku tak sayang-sayang masuk sayang-sayang ya ben lemu ya mas sing ngebantu aku tresno temenan
Dojo